Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo Pak Orki catok mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo dapat bareng warga Mbok, gek tangi ya. Aku arep nyame humor. Hah? Apa? Ya apa lah ning memor? Kon ngewangi masak. Wonge arep ngapir nih, kok ngapir nih? Arek amin-amin suran. Lek ngono aku kok gawakno turahane lawo ya nyel. Yang gawa ki lah eneng lho, lah isik lho, Mbok. Ya wis makato. Aku tak terus lelehku turun neh. Wong-wong tuwek kok nggawe range anak. Lah kok kon buang terane kon metonggo ki yo ngisi-ngisini. Ngerti yo ngono mbiyen ora usah kok tokne kok dialanmu tut kintut. Kok kurang abang lho iki mengke. Jane lipen saiki ki dinggo kok ndak awet lho. Ya carane ngene di Gegengan iki san jentek. Wes semene. Abang ijoku ki. Sek. Piye ki buka kok lali? Ini. Ki pilih sing iki. Irung barang kok melu gatel lho jane. Yo, Nyapa mi? Jaranane jam piro lho? Kok sampean wis macak barongan ki? Kaya isik sore iki ki. Jangke ngamu. Wong gerang padane barongan. Wong ayune kaya ngene kok. Iya aku salah. Sampean ki kan ayu kaya prentol sing legok-legok ngono kae. Ora tangga bateng nek tapuk tenan lho mi. Wong cilik ngono kok celometan. Yu, Nang opo mi? engko lek budal delok jaranan aku melu yo. Sing ajaranan lu sapa? Lah gale sampean wis macak prentol ngono kok jerek ora jaranan. Aku lho mi dagangan. Lah ora macak ya ora payu lho. Wong kukulku yo ngene iki lek ora ditemblok kandel-kandel pelangganku ki do mlayu. Nyapa kowe ngetne kaya ngono ki? Iki kok api yu? Iki manggone ning apa? Weh, aja lho Mi. Iki ki ora kanggo bocah cilik. Iki ki kanggone wong tuwek-tuwek lek bocah cilik lek nganggo raine kobong. Ki regane iki ki yo larang, ora ki jajal-jajalan lho lek ngene-ngene iki ke. Kok sembrono. Aja Mi iki ke. Kok lek ceblok diomongi totalan kok. Atik meleceng men. Aku kan eroh lho yu. Besok aku lek gede iso tuku. Ben ngerti kuwi manggone ning ngopo, apa ning kene ngono. Ya tuku-tuku wae ke, ora oleh ke jajal-jajalan kuwi ke.
konyol dak yo duwe wonge. Punya rane omah. Ngendi? Mbah. Didelok ngono ke. Aja, iki rego larang. Kader njaluk sak lit ngene lho yu. Apa ndak wedi wing kok lek raimu mboram-mboram metu genine? Ya kok kan nyopak ra cethek geni aku. Yo rambutmu entek lho Mi, petal gowo geni. Lah berarti rambutmu kaya ngene iki ya perkarane macakku mang yu. Iya iki kelku nduliti wedake mbokku lho mbiyen wis melu ora no nyame konyol kono. Tapi ya apik ta lamono. Lek rambutku ngono apik lho yu. Domongi, lek bocah cilik ora oleh nganggo. Engko lek kobong rambutmu iki entek gundul. Malih kaya ketek ya lho, lek gundul. Wis ki mangke turun ae. Kayak iki sik duwe rambut ta yu. Drungut-drungut kae. Lah yo keke bar kobongan tuwa neh. Wis ki ndang mlaku kono kok selek nang bledek. Bar podat? Iya, peteng ya lho. Panas kok bledeke juk-juk dhuwur nang kon jumbul kowe. Yo lek no yu. Tak nyeme yu konyol ae yo. Karepmu. Iki tak pek. Karepmu. Bocah cilik kok tukang ngepekan. Iki aku tak gonyang omah timbang kok diindik-indiki ya Darmi. Jangkengane. Wong kadre arti gondelek ngono kok. Titenono yu engko. Lek sampean ndelok jaranan, lawuhmu tak entek nih. Yusai. Walah Mi, keke omong apa ra ngono? Ya say barang kaya sapa ngono lho. Ya ben gaul kaya wong kutha-kuthon ke lho yu. Jenengmu kan Soyem, ke elek. Dadi yo Soyem ngono. Ke aku jenengku Darmi. Ke kok celuk ngene yu. Darmi ngono. Aja kok kaimot. Engko mot biar ngono yu. Gebras Mi. Aku ngasihan modar tenan lek kok cara ngono kancane. Kowe mengarep nyandi panas ki lho Mi, kok gosong. Aku mang lho yu. Arep golek pacaan prentul. Sampean apa duwe? Jaluk yu rembek ndak dinehi. Yo ora duwe lho Mi lek aku. Lek takok ning gone Pak Kasih kono sok eneng, marahno ning kono tukang jaran kabeh. Ki lek sing kok jaluk nane rembek barang kuwi ki mahal. Dhewe lek tuku Ramadang seminggu, kuwi jenenge make up begenggek. Kok begenggek yu? Make up begenggek ki sing piye lho? Rohku ke prentul. Terus apa kayak barongan, celengan. Gek terus neh. Ya pokoknya ya seneng nggo jaranan ngono kae. Beda lho Mi lek karo nakne rembek. Lek sing anu kan sing ngireng-ngirenge, kemang apa nang ngireng-ngirenge. Gek kemang ke ya sing jambon-jambon neng glitter-glittere ngono. Wong aku mah lho yu, arek nyekel ae ora oleh. Ngasek ndelok. Wong nyatu mleceng kok bolo ae pangkat. Aku lho rambolo. Karone aja mbolo rembek Mi kowe iki sik cilik, engko lek melu rembek ndak iso mikir aku, engko lek melu rembek kebubrah. Ya kuwi lho yu. Yu rembek ke kikir. Kikir kaya ning pelajaran zaman biyen ke. Kikir pangkal masuk neraka. Ngono to? Sopo sing marahi ngono kuwi ki? Wis sampean biyen pernah sekolah to yu? Apa sekolah tapi mendo? Kok ngono barang ndak ngerti ki? Sing marahi sapa Mi tak tapuke karo buku kene. Ning sekolahan ke ya tak omongi hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandai. Ngono ka lho Mi. Ora ge apa jarekmu mangke ora ge koyo ngono. Aja sembrono yu. Guruku ke wis tuwek. Engko lek kok tapuk ke krengkangan ngene dipadoni anake. Nyatu sampean kulo sing mendo.
biyen diulang ra gelem ngrungokne. Iki pelajaran agama yu. Ojo mendo-mendo sampean ki dadi wong. Gurumu agama mesti koclok lek marai kaya ngono barang ngono ki. Ora koclok yu. Wong ora tibelok to sikile. Wong malah sepaton kok. Sak karepmu Mi, aku ngene iki wis pusing ngadepi kowe iki. Wis kepanasan isih panas njaba jero aku kene iki. Malah penak to yu lek panas. Kok sampean mangan iwak entah karek ngulu mateng ning jero. Barang ke umume Mi. Lah, sampe umep yu. Ayo kena iki ngecor wedang kuwi engko uyahmu. Balenono Mi. Suwi-suwi kok areng ngluntang nyawang gerang. Tak tabok lho engko. Dijaga lisannya, dijaga Mi. Yoga, wong bature kok dikon jaga lisang. Engko lek aku dientekne kaya iwak ning siwakan ngono kae, yo medeni. Arep saya wani ta kowe. Tak kablek karo iki lho bokongmu mulai. Bocah saya gede kok saya ora ngenok, malah saya pedot. Ki piye to Mi kowe iki? Pusing aku nganu kowe. Aku arep maca. Aku yo mau kalah lho karo bocah jaman saiki ki. Wong tuwek ritik ki yo lek iso ki yo ngalahne bocah-bocah saiki ki. Tapi piye ngene iki? Carane lek ngangge. Ning sapune barang. Bocah saiki ke wong rai bareng kok ge disaponi ke piye? What? Oh no. Anggur kincune ae dicetak kae. Lah, ki jajanku mang nyeblok. Alah, golek kowe. Biyo, Yukindut Brahi, angor melu. Bah, Nyopo lho, Nduk? Kowe biar melu brahi. Yukindut, kondi lah mau brandku mang. Adek cantik men. Aku melu oleh ya. Tenan, Nduk. Lek ngono, saiki aja nyeluk aku Mbah yo. Celukan Mbah ayo peyuno ya Nduk yo. Iki mang leh ku nyolong nek konyil. Lah sampean arep macak rene yo. Ayo kene. Aki Nduk, ora sih wedi. Bayinya tuh Chan ayu tenanan ndelok Nduk. Iya, Mbak. Ki kan nek ning irung barengku makin piye? Ya pun ayu Nduk wong konyol kena macak kaya kene ane tiga ya abang-abang iki to Nduk. Aku yo melu yo, Mbah yo. Iya Nduk. Nek mungkin kurang lapang lho Nduk. Awong bae mengkaro iki to. Ki tak kei iki. Kena ndelok. Tapi kok anu yo Nduk. Rambutku iki kok panggah putih ayo. Neng omahku eneng nguli Mbak sidane. Tak gawakne yo. Gemblonya rambut kok terus ilang ge. Gila, ngono Mbah ayu banget. Adik ke mbah lho Nduk. Yo mbah ngono lho. Apa uli ki marai iro Nduk? Iya, Mbak Kintut sidane Mbak. Bapak ke
Ya kuwi lho. Rambute ireng ke ya tiblonye uli. Oh no. Mbak, kacamu sing gedhi eneng ning kono. Ning do ning jero omah kono. Ayo maca nang jero omah ae. Ayo lek ngono. Iki klambine konyel, ku tak ngene yo. Yo. Kayak kaya RT. Tetokane kaya mencurigakan. Oh no. Aman, terkendali. Kan kono ke omah kosong. Patute ki semayanan. Lah, iki lah ora diselidiki. Gawat. Lah, tenan toh? Jan mencurigakan. Walah Kang, alek ngenteni subiang lho ning kene mang. Nganti nunukku dirubung guram. Kang bayi, lah apa wis suwi kok meneng kene? Ora suwi piye lho. Nganti apa jenenge aku mendelik ning kamar tengah kono melo. Eneng wong arep. Lah ono ayo ki lekas ae. Yo wis ayo Kang, aja panggah gremeng ae. Kendang dilekasi ya gek mulai. Lah lek ndang diwiwiti lek ngono, aki ki bukaan. Iki lho Kang, sak cepakne. Alah jabang bayi, lah kene wis ra nganggo kathok kok mong. Tancep lek ngono ya. Iya Kang, gaki aku serah betah. Aduh Kang, aja jeru-jeru lara banget. Aduh. Jeru ora apa-apa. Wong ora lancip to. Nyateng. Wong Kang beneng Kang. Ayo ngale. Ki piye? Ayo, ayo Kang, ayo. Ki piye? Nyapa nyelek golek aku iki? Sapa sing goleki lho? Wong adir arep ndelok wong engkik-engkik ta aku. Lek engkik mbok jo nang omah kosong, ora ngerti lek omah ambruk. Ki sapa lho nyel sing ngengkik kuwi? Aku iki lho ngiyup. Panas ngantek ngentang-ngentang kaya ngono kok. Ndang aku wo. Kowe karo sapa? Nimbang tak lapor ning yang RW? Ora karo sapa-sapa nyel. Aku iki lho ngecek stiker wingenane kan neng wong sensus ning kene iki, sensus ekonomi jareke. Tak golek kok urung dipasang stikere. Halah, kowe kuwi lho teh, karmu aku jek bocah cilik. Iki lho meh kosong. Nyapa kok delok anune stikere barang. Omah kosong ki kabeh ki ditempeli lho stiker kuwi. Lah iki jenise ya bangunan to tunggalan. Aja suujon ngono lho lek karo RT-mu kuwi. Wong aku iki pelindung masyarakat. Halah, ora percaya. Sopo sing njero ki, Mang? Gusti, iki gak diopo iki.
babak ki yo melu mlayu dapure. Bos, aku wis salah pasar. Kowe wis salah apa? Jangkengane ora sangat li jeneng. Iki ki wis dimulai metri. Lah anu mlebu ae. Ya ngopo lho kowe gadek macak moblong-moblong ngasek kaya ngono kuwi. Kowe ki apa to yem? Kaya ora ruru oleh batur ki dagangan. Kok dipadakne karo kowe. Nunggu aku lho. Halah wong aku iki lho wis salah pasar. Kowe wis salah apa? Aku lho wis oleh anu, bahat aku karo semen tak gawa munggah rono. Kowe iki wis arep nyandi. Golek eneh. Iki le pacakanmu kandel kaya ngono ki apa yo kolu sing klomoti. Oke, ngono ki metu wedake. Lah sing diklomoti ki ya cangkem, mula ki wedak teko matane. Wis teko kene, lek diambungi. Yo kuwi lek kowe. Aku kan sing ngonokne kuwi sing barang sing nyelempet-nyelempet kuwi lho, ora kaya kowe. Anu ya iki sidane. Aku kan wis oleh semen karo anu apa iki jenenge? Bataku. Rencana kuwi gapurane keri ae. Mergane anu tandon banyune dhuwur kono kuwi borot ki digarap neh ben anu ku lho banyune milih yang omake gedhe lek cewek ben anu resik gen ora mampu bacin kaya nekmu ku lho. Ilih. Aku lho sabunku sing rega 500.000 kan kok kemeroh. Wangi lah. Alah, paling ngoyo panggah ambune kecing-kecing kaya teri. Ayo kowe. Wis ayo, lek ngono mangkal ae timbang ludur domelek nek wangi banget. Lah kowe arep melu. Ya iya. Yo. Oleh oke. Ora ki kaya ngono. Ya ku sing jenggon lho, Bek. Si jenggon ki kowe arep endi? Ya ning pok-pok kayu sengon kono. Yo kowe nek popreng aku ning Sortales. Keroken. Lah ning Sortales ku lho tak beberi terpal langgitmu, wis eneng tisu kering, tisu basah. Yo eneng anu ngisorane kuwi tak lemeki godhong gedang klaras. Dadi kan iku. Ora ki guyu. Ora sisa kaya kasurmu kok boyong. Lah kasur diboyong ki ngetarani kok. Diomongi wis tak cepaki klaras lho. Njok lek ngono. Njok. Aja kok cekel-cekel kowe iki kaya Darmi. Kuwi lho regane larang, kowe ora mesti lek iso tuku lho. Halah kowe ki neng mukeng kremehne batur. Sandalku dhuwur nyandi lho, Yem. Boleh kenekku, boleh enek melek. Murah lho arep nglontek sandal kowe mengkono. Ya timbang ra sandalan mideg telak. Sopo lho nguntal sandalku, Mang? Sik to, Yem. Ya ngopo? Aku melu ora nggolong wangi, tasku yo urung tak jupuk. Iya ge mulai kelewer to nyatunan. Yo bene. Rembek bacaan kaya prendel engko sing payu aku. Aku ke lek macak saiki tipis-tipis ae engko lek kandel-kandel wedi lek watuk gek metu wedake. Gak gitu, Be. Ane lemat menjane kaya kecot. Astagfirullahaladzim, kayak penogran apa? Namanya apa ngabe? Be, gak gini yo. Kalau enak karena apal kalau. Ora jane apa to, Yem? Yem iki kok sablakmu ngatur gila. Delok. Alah Gusti Allah. Ketek ogleng saiki malah gedhe to. Yo ngalah. Sandalmu ngono, Bakno. Lah iya ngono. Sopo lho Yem keke? Paman bawah. Kok begagrak aku. Amit-amit Jepang bayi.
Hai gadis-gadis, ikut gabung dong. Aku yang melu ya Yu. Yam, lek kae melu lho. Langgane dhewe ra yo padha mutah. Aku ra melu, Mbah. Karo gareng sih kuwi ae aku tak karo rembek. Yo soy, sama nopo lali karo aku. Aku lo Darmi mengkae. Oh sayu pokoknya ngene. Samaan malih nggumun. Aku nduk. Oh, Mbak Inut. Iya toh sampean iki yo. Ayu niku yang ngene lho yo. Spangkling berarti wadi ayu. Tos. Kok mak itu dulu Mbak? Mbak Intu. Iya tuh Mbak. Alah jebang bayi. Wak dewe ditinggal dong. Kata Ayu rembe arep blok Mbak. Ayo malah ngono ditututi. Ayo Mbak Kin. Ayo laren kune lo. Ndak Jawa. Engko bengi lek kae diburu anu prentol kae mengke piye? Halah, kon baturi marji. Ngono ki lho, Yam. Ora Darmi ki emang kate kumat gendeng karo nek kintut jane. Oleh nututi kayak piye? Apa canda wong tuweke mlakune pekoh ngono kok. Aku ki wadiku lek Darmi yang nek kintut jak mangkal ku lho. Kintut kan mantan Iya, Pas mulane anake Nur. Lah iya. Kok yo oleh utran-utran kaya ngono. Ki bengesik sapa iki nganti kaya ngono, Mang? Di prayonane konyol. Lek ngasek digawe kek ngasek kaya ngono ki lek entek dadi apa le umek. Ya lek konyol geger gedean tenan to. Kok dhewe sing nek imbase. Nyapa dhewe wong ada marahi kok. Kok kaya ora apa-apa lho. Wong kae iki lho tukang nyalahne wong liya padahal dhek sing salah. Ayo Yam, anu terus nali mangkal timbang kok disusul. Ayo lek ngono. Ikut dong.